Kayak aku pas nom. Sini Bunda, di shooting. Ayo. Kasur apa kloso aku nih Mbah Ronggo iki. Catatan sakjroning ati dateng lentur saya keluarga besar Purwodadi. Aduh, sudah Bun? Sudah Mbak Ronggo? Catatan sakjroning ati dateng lentur saya berarti
Mas Kliwir, Mas Roso, bose kerupuk. Sing duwe kerupuk. Weh. Sabtu banding Yo Dek Mi, Dek Mi joget. Masis, ayo Masis. Kita goyang lagi bro. Jam like that. Wanna baby put it on. Walking in with it jam like that. Barang isi anteng. Anteng Mas Ri. Nek anteng di tunggu ae. Ditik-itik Mas Didi karo Mas Gina Iki Sedeng. pripun? Sampun. Pindah rene berarti. Nggih, habis ini pengarepan ya Mas Asep. Moh rata kei lho. Sabtu banding Oke, pripun? Amen. Ayo Mas Asep. Yo, harap sampoyo ninggal katresnan. Weh. Monggo Pak Wen, tangajengan. Asal le. Atang mriki mawon. Bose sida muncul. Awuk, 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 awuk. Oh ya. Nangis sajroning atimu. Asik. Nalikane sliramu ninggal aku. Sakno, sakno. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Tak suwun rina
katon-katon sliramu wae. Aja lali pawelengku uga manuk ngangges janji-janjimu. Aku kang setya satuku tak anteni nganti saelengku. Campur sari sasya posisi domuca nangis sajroning atimu nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa sambat karo sapa. tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngajeni pangangonmu bali bisa kumpul panyoto enguni.
apa? Bu RT ki? Alhamdulillah butuh ketemu. Ning apa sliramu Mangga Bu RT. Ya. Awang ayu sing tak tresnani amok tak impi-impi aku ora bisa wong seliramu apa pujane ati Monggo. Ngerantangi wedokan, Mbak. Ngerantangi wedokan. Oke. Iki HE sik pernah? HE sik. 12 ngerantangi wedokan. Sliramu teko tinggalanku kaya tanpa dosa.
pangapur janji sing bablas ke emosi Mas Ronggo aja seneng emosi